wes Selena full sky pisser. Full sky pisser mah gampang. Gampang banget sky pisser piro? 0,456 gampang. Gampang banget iku. Penting kue wis subscribe lah wis tak gawekno sky pisser full iki. Tapi iki nganggo Selena wae ya, soalnya luwih gampang iki. Delok lho, kenek Nana iki. Keren ya aku nganggo Selena iki. Mati lho Nana, sky pisser pisanan wis dadi. Kurang 5. Iki Hilda iki sok-sokan ngaelin aku iki malah mati dhewe iki Hilda mek Bruno iki. Delok lho, Bruno lak mati. Anjing dik sampah cuk. Akhire tolol iki ngesampah apa iki jenenge apa iki uteke Nana iki ulti turret ulti tembok iki uteke lho ya mati kowe ulti tembok iki kanggo apa kowe? Iki aul si sok-sokan ape ngekill aku iki giantane iso ngekill aku iki malah ndekne lho sing mati iki paling. Pesen iki aku ora ngara iso dikill apa sing niki aul si ora ngara iso. Delok ono skill loroku kenek. Kandhani kok mati ya ulus tenan lho. Set anjir. Oh sky pisser keloro wis dadi iki. Uteke aul si ape ngekill aku ora ngara iso iki. Iki aku iki ora artis tapi iki aku dek parani sa RT iki opo iki aku iki ra artis lho yo dek parani ngantek di opo iki mbah iki. Nah iki Hilda Skarati penak iki yo sky pisser ketelu wis dadi keren ngene kok sky pisser wis dadi 3 iki OTW 4. Nah iki tak skip wae yo iki sky pisser ku wis dadi 5 iki kurang 1 tok iki gampang sky pisser 6 iku gampang kowe. Delok kurang 1 sky pisserku. Iki koyo iki ana edit sekarat iki. Sik lho, edit sekarat iki tak gasak-gasak iso iki, tak ganyang iki. Set. Oh, kandhani sky pisser 6 nih, Bos. Senggol dong. Lagi 5 le. Iki Mas yo musuh entuk lor tirang ora iso ngalahna aku iki. Tenan lho. Iki mumpung musuh iki mripate mbok dodolon iki. Delok lho. Aku pengen ngepush lane iki iso iki. Musuh iki mbok mripate dodolon iki. Wis ora usah kakek nyocot iki. Main bola bersama Ari. Victory!